Nuwun sik karo sing wis maringi wujude bayak ning Sinden Madangkara. Lho. Matur nuwun dumateng Yuseli Ponorogo atas sponsor kebayanya. Semoga yang punya Yuseli sehat selalu, panjang umur dan rezekinya lancar. Amin. Sampun. Penak dienggo bayake. Enak gratis kok. Labene. Ayo kaya wong mangan ning warung, enak nduk, enak. Dibayari kok tunggale kuwi. Heeh. Luar biasa ki lho nduk, sampean mulih ning kandangmu dhewe, mulih ning kabupatenmu dhewe, nyatane wong semene mbane iki kabeh rata-rata tresnani karo sampeyan. Kira-kira matur apa karo para pamirsa sing semene akeh? Ayo. Matur nuwun ingkang tanpa upami Bapak Ibu. Panjenengan sedaya sampun kersa nresnani kula. Mugi-mugi panjenengan pikantuk berkah saking Gusti, terus panjenengan panjang yuswa, terus sehat selalu, terus rezekine lancar, terus panenane kathah. Sik to, kowe iki arep parkir apa arepe nembang? Kok terus. Jajal saiki dadi berpikir cepat, mengucap dengan cepat. Kagem sedaya para pamirsa kula ngaturaken panuwun panjenengan sampun tresnani dumateng kula. Mugi-mugi menika dados amal kesayangan panjenengan. Jenengan kula dongaaken dados piyayi ingkang sehat walafiat, murah rezekinipun, tansah pinayungan dening Hyang Agung. Cepet ngono Jajal. Jiro lu ya. Mugi-mugi panjenengan sedaya sampai kantuk rahmat saking Gusti Allah, pikantuk berkah saking Gusti Allah, pikantuk Berkah saking Gusti Allah. saking Gusti Allah. Mboten saged lho, Pak. Mboten saged. Oh iya, pancen ya karaktermu ngono ya. Heeh, ora apa-apa. Terus piye omong apa neh? Terus nggih sampun. Ayo. Terus matur nuwun dumateng bapak-bapak panitia, bapak napa nggih? Bapak Eko wau nggih. Pak Eko, wau nggih, kepala Pak Eko. sekolah. Terus Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Kades. Lurah karo kades sih padha. Oh, saya. Kowe iku tak kueplak kowe iku ora. Pak Lurah, Pak Dan Ramil, Pak Wah. Polisi. Heeh. Bapakku, Sapa? Pak Wiji. Wiji sapa? Wiji tikus. Ora. Rawuh rene to? Nggih. Oh iya. Mangestoni kula, Pak. Wah, ya nadyan kaya ngapa lan kepiye saiki lek sampean wis mulai naik daun. Aku yang ngerti sampean wis dadi bintang tamu sing nyupiri pakmu ya. Nggih. Mula aja mentolo-mentolo karo bapak. Mosok aduh teko Kebumen pakmu gur kok 50 iki karepmu piye? Pakmu cerita karo aku. Jenengan nyupiri Umi to, Pak Wiji? Nggih. Mboten mobil. Nggih, kula mboten ing Ponorogo ngampili teng Solo, lajeng bablas teng Kebumen. Jenengan nggih sangoni? Nggih. Pinten? 50. Aja tegel-tegel karo bapak yo. Mboten lho, Pak. Lah niki wau pun nyuwun arta kula lho, Bapak. Nyuwun arta kula melih. Nyuwun sangu tumbas graji. Lah nggih apa? Bapak kula kan sakniki hobine usung kayu, golek kayu ten Ngalas. Oh, alah. Jane pun kula kandhani, "Pak, sampean ki wis tuwek, ora usah golek kayu ning Ngalas." Kula ngoten. Terus, "Lah piye? Engko nek gas larang adewe wis ora tuku gas." Ngoten kok. Oh iya. Ning kamar mandi mburimu wis dandani ya? Dereng. Mbok mosok sinden kondang. Sampeyan iki sinden kondang, sinden viral ning YouTube kabeh do ngerti. Kamar mandi iso tutupi nggae kebo lho kuwi. Mubeng kebo tulisane semen Gresik barang ora. Nggih alon-alon to, Pak. Niki kan nderek jenengan mungkin damel kula bangun. Mula lek pas bintang tamu ngono sing 75% ditabung. Kirim ngene ibu, nyobu nggih bangun kamar mandi ngono kuwi. Lah ora anggen nggih duwe akeh mending nggih jajane ra leren. Mboten, pun kula klumpukne kok. Pun kula klumpukne, pun kula. Alhamdulillah. Pun kula planning. Wah, planning. Ngerti planning barang. Nggih. Ya wis, saiki nembang coba kaya apa? Nggih. Sri Bening karyane Mbah Sukron. Ayo, coba. Oleh Umi Hafifah dari Pulung Ponorogo. Ya. Sak bawane. Putri Kangsu Lestieng Warani
Kayak kaya apik men to kae. Apik lho. Putri Kang Sulis, ya ing warni tet. Ayo, cah cilik-cilik sing mari gayeng iki kae ya, men. Srihuning Mas tika tuban putri Kanjeng Sira Pakmu iki mang karo bukmu apa dhewe rene? Kalih ibu. Karo adikmu barang. Nggih, sak keluargi, Pak. Masmu ya melu. Nggih. Ngono ki sesuk ngono aja eman-eman, aja cedel-cedel. Pake sangoni sak yuta. Waduh. Ibuke sak yuta, mase karo tengah yuta. Ngono kuwi. Ora lokak malah saya kebak kowe engko. Kebak utang maksudnya iku. Utang jenengan. Ha iya to. Heeh, ora apa-apa. Dopang. Kok dopang ya? Oh, jenengan iki ampun ngredoni. Lah iya sing kok pikir iki panggah sopire bapak iso 50 gitu ora. Drok perang. Ayo. Dok perang kang bejana Nunenu bebela wirat maya yayo rangi rosri huning gugur wis pinter nyengkok saiki. Dasare le radang wis mari kok. Ayo. Terus dadi mustikaning tuban. Wis mari le gerak ya Om ya. Alhamdulillah sampun, Pak. Pirang dina kowe sampean gerak ngono suaramu entek? 2 bulan. 2 bulan. Padha karo mbokmu, Bu Kesi kadung gerokno ya sesasi. Mula kuwi janjane lak buncimu nyambut gawe lak gulu. Swara to. Nggih. Lah iku kudu dijaga. Sepira to angele nyirik panganane sepira. Gulu ki gen awet, gulu ki gen kuat. Siji kowe aja ngombe es. Nggih. Es apa wae aja diombe. Loro aja ngemut panganan sing ngemut lenga. Mudeng. Nggih. Siji aja ngombe es, loro aja mangan panganan sing ngemut lenga. Entuk ngemut ning liyane lenga. Contone. Lali ngene malah enak, permen sing isis-isis ngene Mas Taslim kae enak kuwi ngono kuwi. Nggih. Entuk ngemut ning liyane lenga. Ayo. Nggih. Bocah sik semono ora ngerti apa-apa. Sing ngomong sapa? Kuwi apa-apa malah mudeng kok bocah kuwi. Gai? Iya. Ya diaturake ya Sri Huning Mustika Tuban. Mangga Umi Hafifah. Sri Huning Mustika Tuban laku tresna ben samaya mati marang Raden Wirat Maya kanggus prasaja kananggur bekti Sri Huning kathah grahita nangri
Afifah ya nyuwun pelokipun Mas Daryanto
Ya iki didhawuhi karo panitia mligine Pak Lurah supaya men saya regeng, men saya gumyak ana bintang tamune. Adikku wadon ya kuwi Mbak Elisa Orcarus Alaso. Wah iya. Sing bakale arepe tampil di Mata Najwa ning Kempuk akhire ra iso. Ayo. Ayo. Mengko genti wektu mbok menawa iso meneh. Amin. Yo men saya gumyak, men saya gayeng Mbak Lisa. Mang jumeneng. Bareng yo. Nangis sajroning atiku. Babatan Ponorogo. Lembah. Lem kelet, bah tuwa. Dadi kelet sampai tuwa. Maksudnya sedulurane. Oh iya, amin ya rabbal alamin. Kabeh guyub rukun pas sederekanipun kedos sampai buek. Kelet. Kowe iki omong apa? Aku ya bingung aku ngomong apa. Muga-muga lah pada mudeng ya. Iya. Kula semeng. Kula remen sanget saged sowan wonten mriki. Malimbo Met sanget. Kok heeh ta? Lah ya mergane apa kok seneng? Ya seneng aku kok ya akeh banget ya ning Ponorogo ditimbola-timboli. Iya. Timbola-timboli. Maksudnya bola bali ditimbali. Oh iya. Saiki neng kene sok tanggal 14 neng Kemiri Jenangan ya karo sampean. Kemiri jauh enggak dari sini? Hah? Jauh enggak? Tapi mboten Pak, Jenangan ki mriki Pak. Mboten. Oh mboten. Berarti sesuk nonton malih nggih sedaya. Seneng aku. Kandeng aku seneng banget ya tak gawe pantun sithik-sithik. Sithik-sithik ora setetek-setetek. Ya, itu maksudku. Simbah golek tebah. Masyarakat lembah pinaringan berkah.
Amin. Simbah dahar bubur masyarakat lembah pinaringan adil makmur. Amin. Simbah tuku poki-poki. Ngerti ra poki? Wong tuwek tuku panganane poki-poki. wong enom-enom iku. Simbah tuku poki-poki, masyarakat lembah pinaringan kathah rejeki. Amin. Wes ta, kowe kan nek sinden majeng wonten ngajengan niku biasane ndongakaken. Niku kula pun ndongakaken nganggo pantun. Oh iya. Aku ora ngepek lho. Ora ngepek. Aku ya ora ngepek, ora. Kamu ngepek, kamu pakai tablet. Iya, tablet lah Dumeh nggih tombo anyar. watu oh ya ora. Dumeh anyar. Aku baru ngene iki beli. spontan ya iso lho, Sa. Hah? Spontan ya iso. Iso coba? Hari Selasa mandi di kali. Hari Selasa, cakep. Oh, Elisa cantik sekali. Ya. Iso, cerdas tetepan. Ada layang warnanya merah. Terus Padalang. apa? Enggak jadi ah. Aku ya iso parian. Lah, nopo? Alah. Ibu Aku ya iso parian. Nopo ya? Iso rungokno sik. Nggih. Tuku kerdus, diwadahi tampah. Terus Bojoku bagus. Njaluk ditumpah. iya. Ampun Bu. Aku enggak bermaksud loh iki pokoknya mong gujengan. Mong bercondo. Oh iya. Bercanda, guyon. Guyon. Maksudnya ora. Pokoknya sing penting ono layang warnane ungu. Hah? Ono layang warnane ungu. Terus Pedalang. apa? Aku padamu. Warna ungu dimakan buaya. Waduh. Kamu padaku, aku juga. Aku ya iso. Aku ya iso. Apa? Aku ya iso. Pinter Aku ya e. iso. Tuku wedhus terus dipendem. Terus Bojoku bagus njaluk diantem. Aduh. Wes iki gawat iki nek mlebu netizen ngerti dikira aku menghancurkan keluarga iki. Bahaya. Aja diteruskone ya, aja diteruske ya. iya. Terus ngono kuwi kok pancen gayenge lek ngono kuwi Mbak Elisa. Iya Dhewe iki pancen e. lek petuk ngomongan serius ngono kuwi ya piye. Ya Dadi piye? kudu gojek-gojek ngene iki, Ya gojlok-gojlokan ngene iki ora apa-apa. Penonton seneng kok, seneng kabeh. Pancen ya kaya ngono. Nggih. Iki dalam rangka bersih desa, gandeng panjenengan kuwi lak nuwun sewu, calon utawa kandidat doktor. Menurut pengamatan panjenengan, Oke. analisis panjenengan bersih desa kuwi apa? Kok iso nganti Palungguhan iki tetep lestari, diuri-uri dilestarekake karo warga masyarakat ing Nah. sak pulo Jawa mligine. Ayo. Nah, iku sing aku seneng terutama mergo bersih desa aku kan ditanggap terus. Yo jelas kuwi, heeh. Iya, bersih desa iku aku senenge karena merukunkan masyarakat. Nek Ya. biasane apa meneh zaman sekarang, masyarakat itu kan kerjaannya semakin beragam. Nek biyen tani kabeh ya tani karo dogong. Dodolan iku lho. Heeh, dagang dogong. Iya. Dadine gampang, nek ketemune gampang, Kang Senan nggo ketemu, nggo apa guyub, ketemu tanggane gampang. Tapi sekarang makin banyak, kerjaan makin beragam. Dadi arep ketemu mangkat mulih kesel merem langsung. Ya toh, bojone we rung mesti dikeloni mergo saking kesele. Iya. Ya toh. Nah, dengan adane bersih desa iki, nah itu bisa menyatukan masyarakat. Apa meneh nganggo gelar wayang. Nek gelar wayang manfaate akeh. Siji kuwi nggo tirakat merehatenake ya desane ya kabeh keluarga sing diayomi desa. Nah, nek wis diprihatinke engko pujine wong kabeh ndonga melek sewengi. Melek. Ora Ya. melek. Melek. Melek sewengi. Dongake ya kabeh ya keluargane ya dulure ya warga kabeh ya desane lah berarti iso diparingi makmur sakmene iki ya kabeh melek ya dalang ya sinden ya wiyaga kabeh melek dadi dongane apik. Amin. Ya toh. Terus nek bar kuwi iki kumpul kabeh terya tertib nek nonton dangdut mung ngene ngono atau nek saiki kan kabeh lingguh ning rene lingguh kene lah karo nonton wayang karo ngrasani sinden rasane menyenangkan Iya, ngono ya. heeh.
Tapi pamane ngrasani sinden janjane ya ora elek lho, Mbak. Boten. Pancen ya sinden didepne penonton didandani cantik, butuhe pancen dipamerke untuk menghibur penonton. Betul. Lah yo nek jenenge sinden ki diayu-ayu, sing marake ayu yo nganggo kebayang, nganggo konde, nganggo jare itu membuat auranya semakin cantik. Lah kuwi nek misale mes apik kaya ngene to timbangane sing nganggo seksi-seksi katok sakmene. Oh iya. Bener. Malah cara ngono jare yo ora yo mending sing seksi. Nah aku sih seneng sing kaya ngene makanya aku tetap konsisten kalau manggung ya bagusnya pakai kebaya, pakai jarik itu komplit. Soalnya makin cantik nih udah bawaan dari budaya kita. Wes jangkep sak pertunjukan wayang kulite. Ngene lho Mbak, dadi sampean ngangge bayak, nganggo jarik ngono kuwi ya. Yen cara mbah-mbah biyen, mumpung bapak-bapak ingkang sepuh-sepuh tasik lenggah teng mriki. Cara biyen sampean kono lak etan. Sampean kaya etan mlaku ngulon, ngono, ngulon nirono. Terus delalah enek angin kok kulon. Aku praktek ya. Heeh, mlaku alon-alon. Jalan pelan-pelan. Nah, kuwi, Aja kaya arep pitik ngendhok ngono to sing apik. Lah piye sih le mlaku ki? Biasa aja yang cantik, iya, heeh. Lah ndelalah enek angin kok kulon parane ngetan. Terus akhire iki angin kuwi nyempyok nang nggen jarikmu, kentelmu terus ketok maklap ngono iki. Cara mbah-mbah biyen ngono wis jelingi wisan ngono kuwi. Oh ngono ya. Mongko sik ning nggon kempolku ra ono sentere apa sing marake murup ya? Enggak ada senternya tuh yang bikin murup apanya. Jare maklap. Apa sing maklap? Saka resike kentol, mergo dirawat terus akhire maklap lap ngono kuwi. Lah saiki iki cara saiki wong wedok saiki iki ora ngono. Cara ngibarate lemper diunceki kabeh. Dadi wong iki ora gumun malah. Enggak ada senine ya. Kayak senine. Nah nek ngene kan mbok kentol ketok ngene aja kok wong-wong kuwi lho. Lurah lho bengkok iso entek mergo kentol. Wah kalau mboten matur lho, kadalang lho. Nggih, paribasane ngono kuwi ngono lho. Ya. Nggih. Iki aku arep apa ngaturake tembang-tembang. Wau ketok katonipun kathah nggih. Kathah nggih. Tembang-tembangipun kula minangkani setunggal. Sing pundi? Derek. Nah, sik sampean tak golekne kanca iki. Sinten? Sik, iki mau pesen saka panitia dicaoske aku nalika ana transit ngen SD kono kuwi saking Bapak Sastra sinten iki? Senun nggih. Pak Sastra Senun. Oh ya. Menika nganggit dandang gula sandi asma bersih desa utawi bersih desa. Nah, menika badhe dipun sekaraken piyambak mangke jenengan ingkang dampingi kalajengaken pepiling. Siap. Pak sinten mau? Sastra Senun. Pak Sastra Senun mbok menawi katuran megah wonten pepanggungan sareng kalih kula mboten galak, kula mboten nyokot. Tenang. Monggo Mbah Sastra. Monggo mriki kula entosi. Penotone wis ngenteni Mbah Sastra Senun katuran mriki Mbah Sastra Senun. Gerak. Maju, jalan. Iki piye to ya? Lagi ngadeg wong loro kucul kabeh wae iki. Mbah Sastra jenengan nggih purun diperintah karo Elisa ngoten niku lho, ora. Mikir caoske sik, ayo. Nah, iki sing irengi, sing waras iki. Nah. Niki ya ana sing ra waras barang. Di sekolahke dulu. Nggih. Mbah Sastra Sosro napa sastra? Sastra. Mbah Sastra. Derek tepang mbah kula derek belajar. Kula sinden enggal. Kula diajari nembang dandang kula niki jenengan sing damel. Murip mboten? Murip. Urip mboten murip ora. Cek. Nah. Cek, halo. Mbah Sastra, napa mikir jenengan pun mboten pati urip? Mboten. Iya. Tapi nek didemek langsung
langsung urip kok. Oh, kok deme urip mau, Mbak? Iya. Oh iya. Niki pegang hidup. Dipegang hidup ya. Hidup. Tapi didemek setetek lagi muni. Cek. Mbah, panjenengan iki ndamel dandang gula. Nggih. Kula belajar nggih. Jenengan cobi kados napa niku? Oh. Nggih, larike. Swara kula niki mengke saingene kalih swara mercon. Kalih mercon. Nggih. Swanten kula pun sami kalih mercon. Mercon niku si laras si banter ngoten niku. Nggih. Nggih. Berarti Adalah iki bakal wis sae, Pak. Jan yuswane pinten Mbah Sastra? Yuswa pinten? 7 7 Dadi enten 3 tataran. Yen bocah Mbak Elisa umure Oke. 17 tahun nganti 20, Oke. itu adalah pandangan hidup. Pandangan hidup. Setelah Dipandang wae suwi-suwi hidup. pandang hidup. Engko lek umure 20 nganti tekan 35, ya kuwi pegangan hidup. pegangan. Jadi ra mung dipandang. Iya, Hmm. tutuk. Lek ora dipegang ra iso hidup ngono lho. ngono. Nek lek 70 ngene iki perjuangan hidup. Perjuangan. Lek ora diperjuangne ra iso hidup ya. Kula perjuangkan panjenengan nggih, Mbah. Nggih. Cobi, Mbah. Ampun sesek, Nggih. Mbah. Kula ragi menjauh mawon. Gendeng niku saged gendeng lho, Mbak. Gendeng sakit gendeng. Nggih. Mboten namung gendeng, dalange nggih gendeng. Si Kula gendeng. nggih gendeng. Ya ki melok gendeng. Siji gendenge sing muni mboten gendinge. Oh, ngeten nggih, nggih. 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 Monggo memang anu Pak niki. Apik urupe mau nek kula terus. Oh, ngoten nggih. Napa kula sik Mbak Elisa, sing- menembangkan, Mbah? Kula Jenengan sik sing nuduhke nembangke. B terus Dek. Napa ngoten lho. Ngoten lho. Nggih. B nggih. Oke. Kula napa jenengan? Pingsut. Iki lak sandi asma bersih Bersih desa. desa. B iki apa? Ingkang inggil tiambak B. Bahagiane kagem sesami Bahagiane kagem sesami. muta undang-undange desa Oh, bahagiane nek di emu to. Hmm. Oh, dudu. Emu to undang-undange desa. R resik ati lelah kune R resik ati lelakune. S sampun tukar lan patuh I iku awal atuh bilahi adoh bilahi amin. Lajeng ha. Heri Bapak Lurahnya D Desa Lembah Maju mlede Lembang maju. Lajeng E Elingo jroning makarya elingo. Waduh. Ngene ku nganu nggih. Ngaten niku cengkok. Nggih. Lajeng bar E napa niku? S. syukuran ngagem pidalang cahya kuntadi Jenengan apal moko teng YouTube jeneng kula Eko Kuntadi kae. Di bawah dhewe napa niku? O. Teoreja kijo Amin. Tepuk Gara tangan balalan. buat si bawah sae sanget lho Mbah panjenengan samele kagem pepeling jenengan
Kula pepeleng nggih. Oke, beres. Panjenengan joget mboten? Kudu joget. Iya. Ning alon-alon lho Mbah, sampe disyuting kathoke mlotrok ora krasa ora. Nggih. Alon-alon Mbok, alon-alon. Monggo dipun aturaken pepeling karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Dados. Napas Mbah, napas. Besok
ketok. Matur nuwun nggih, Mbah. Mangan karo dawa-dawa, Mbah Susro muga-muga panjang yuswa. Apa nangis to, Mbah? Nggih, matur sembah. Tondo tresno Mbak Elisa mangcaos Mbah Sastro nggih. Tondo tresno menika saking Pak Cahyo Nggih, Kuntadi. nggih. Menika simbah. Nggih, sami-sami. Katur simbah nggih. Nggih. Catetane ceblok Mbah, catetane. Catetanipun, Mbah. Nggih, benjang nggih pentas meleh nggih, Mbah. Lho piye Mbak, Piyai Ponorogo nyeni-nyeni lho. Nyeni-nyeni lho. Sedaya sakit sae mbok 17 tahun tapi semangatnya timur. Tetep muda, jiwa muda. Jogete ya cara Petruk ngene-ngene lah. Lah aku mah ya ngene-ngene cara Bago. Iya, heeh. Apa-apa iso apa-apa apik kaya ngono kuwi. Lan delalah ki mau pamundhut ki mau ya dikersake karo saking Mbah No Kulit. Wah iki. Petung Rejo Nguntara Nadi, ya, Gending Pepiling kagem Ki Cahya, Mbah Trima, Pak Guru Prayit, Mbah Sariman kalian Mas Saiful. Wah iya, Mbah No Kulit iki. Iki elok iki Piyai penggemar wayang luar biasa. Ya. Sampun dipun aturaken. Nggih. Ya saiki sampean gandeng karo Mbak Diajeng Chandra Mulya. Mbak Diajeng. Coba kaya apa? Iki sing delalah panjenengane longgar iso gabung kalih Madangkara. Ya coba. Iki ana pamundhut sing ngersakake ya kuwi Caping Gunung Jengleng. Nah, iki. Dasare manten anyar iki kulino jengleng iki. Beda loh, langsung bersinar, langsung ketok lebih berbobot ya. Seneng kamu ya, nek wis dari manten ki seneng ya. Pripun, Mbak? Iya, aku ya pengen itu apa kok bisa dari manten apa iki. Alhamdulillah kula dijodhokne kali Pak Yoyo kali Bu Kes. Dijodokke kok kula mboten dijodokke sih. Lah kowe arep tak pek dhewe kok. Alah. Bu Kesi. Tak pek mantu ngono lho maksudku ora. Bu Kesi ampun cemburu ten mriki nggih, Bu. Alah nggih lah Pak Yoyo niku nek ten dalem kan milik Bu Kesi. Nek ten panggung ngeten iki lak nggih milik umum to, Bu. Cocok. Ya kono grogoten nok. Diajeng ngomong ora penak lho, Nok. Lah Bisa maksudnya milih umum, aku padake WC no apa piye milih umum ora. 2000 lumayan. lumayan. Piye pengalamane Barabi luwih seneng apa luwih senep? Alhamdulillah seneng, Pak. Seneng. Oh, enak jan. Bau enak ya. Jen, Mbak. Sing marake bau enak apa? Iya penak. Maksudnya iki nek ning ngendi-endi diterne ngono lho. Ana sing ngeterke ya. Sing ngeterne. Kuwi lah sing merake ya. Aku yo diterke tapi karo liyane. Lah sinten? Yange. Ya urung ya sing yange. Oh, sik yange. Durung dadi bojone. Ya mula tak puji-puji ndang rabi sampeyan Amin. Tenan to? Iya. Ora cemburu kan? Hah? Ora cemburu kan? Cemburu iki aku lek seneng karo wong wedok ketika wanita itu bahagia maka aku juga ikut bahagia. Amin. Cinta yang sejati. Doanya ngono loh Pak, kuwi. doa dalang itu biasanya mandi. Doa dalang itu mandi. Iya, mandi di kali. Caping gunung, ayo dijengglengke no. Nggih. Sing jenggleng sinten? Ya wong loro. Mbak Elisa lho. Berdua. Kowe ketok luwih pengalaman dalam jenggleng menjenggleng. Ah mboten nek kula biasane dijenggleng kok. Nono ora. Cah cilik ora. Bawa caping gunung. Ya Allah cah cilik kok terus to Pak. Kula pun 20 tahun lho. Ya pira wene lho SMA kok wis rapi no ora. Nggih. Yo pangkur caping gunung yo. Ya rokok. Ya. Pengen. Loro. Ya. Karo Oleh Doren ah. dulur Sinarawati. Dalang ki yo tanggap yo, nek sama gitu-gitu tahu, soalnya ngerejekeni. Anjir. Lah wong niku pesugiane Pak Yoyo iki. Abemu ora. Maksudnya sing anu ngono lho, sing menarik Tapi ya, penonton sorry, juga sorry. itu juga. Sorry, mau Pak yo njaluk dipiceti kan. Dipiceti Nggih. karo Alah, gitu. nggih. Bahasan aku lewat. Trimo gawake dingklekku. Napa nggih? Walah. Ayo, aku dikalahke karo Ndurin. Apa Dikalahke. dingklik Elisa karo menjeti aku ora. Iya. Sok aja ngono lho, Ren. Ya.
Kowe nganti kowe mijiti aku ora gelem kok aja takon dosa. Tak shotke ngono dadi serigala kowe ora. Ayo. Yo. Sapinten Kang Dar? Wah, Kang Dar. Nyawang. Awakmu aku sorry latah aku mau. Latah sorry. Kamu? Oh, kamu aja yang dijenggleng. Ya udah. Kamu nggak apa-apa sih, demi kamu aku nggak apa-apa. Ya, jangan gitu, aku mohon maaf, aku nggak tahu nih tadi. Beneran? Sekarang Iya. aku apa kamu? Kamu Soalnya kalau bareng itu agak susah. Malah enak bareng itu, gimana sih? Berarti aku apa kamu? Kamu aja lah. Aku ya? Iya, kamu bawah aku atas, ya. Tapi aku nggak mau sendiri. Terus? Kalau cewek sendiri tuh nggak enak. Ayo Sul. Cocok. Sul. Cowok cewek ngono loh. Mau wis omong jare. Iso bareng Lek ora? mangke dalu kula wani, Pak. Ayo, Tang. Ayo Sul. Ayo Mas Sul. Pak Yoyo. Apa? Ugi niki wau wonten panyuwunan saking Mas Riki Putra ugi mirsani wau ngetek ten Instagram gitu. Ngersakne Loro Ati 2. Oh iya, siap. Sing nembang Mas Sulomo. Iya. Ayo toh, kita jenggleng bareng. Ayo Mas Sul. Biar Mbak Dia aja yang nembang, kita jenggleng. Iya. Ayo Kakak Beta. Gimana, siap menjenggleng berdua? Kira-kira piye Mas Sul jenggleng Mbak Elisa karo aku Mas Sul? Isin lho Pak. Isin. Ala kuwi yo jarikan bis kapan tek isin ngopo? Bis kape gegeden iki lho Pak. Lah ben ketok lemu pancene kok ya ora. Tumbasnya sing cilik ngoten lho Pak. Heh? Kula iki gegeden terus teng mriki sini. Sing bener awakmu sing kecilikan. Iki Pak sak meter kok kanggo mantel. Ada ke mana? Malah ora teles ya malah. Lah gawe BSKP rangkung rambu apa piye? Moh. Ayo bareng ya. Ayo Mbak Diajeng. Yen mamajeng mong karo. Ayo Sul, kelas Sul. Siano. Kuning. Nah. Awas. Ayo Sul. Iki aja ning kene. Aja ndredeg. Aku kesini ben ketemu gitu loh maksudku. Arahmu ora jelas lho. Lah jane sing mbok jenggleng ki sapa? Ya. Kembang wae wetokan gunung. Piye rasane? Ngono lho, aku nek ngene kan seneng ya dijajal sik lagi dituku. Oh, angger wong jajal remuk no wis aku. Piye, gimana perasaanmu? Biasa aja. Biasa aja. Emang beda sih, coba sama yang lebih berpengalaman. Kita era normal ya. Kapokmu kapan kowe? Ayo jajal Mas. Cita. Oh, katalah.
siapa? Iku lho wis tak cedhaki kaya ngopo aku kurang apa sih jadi wong wedok yo cantik yo aku yo sekolah tapi dia milih sama dia tuh gimana? Kowe ora ngerti, kuwi senenge padha lanange. Oh ya wes mulane tak kira kok aku ditolak gitu loh. Enggak, iya. Lah gaji. Jeruk makan jeruk kowe bulane ya. Iya. Bilang dong. Sisi gendeng tenan cah iki, Pak. Panas jane wiyaga samene sapa sing mbok sir sapa sih? Mas Udin. Gawat iki. Gawat, gawat. Padha lanange seneng ngono rabimu ning Australia piye kok? Angel, angel. Panas, udan, udan panas lengaling. Capek guna. Ayo Sul. Kenapa? Subek ya. Kok dicekeli tuh subek ya. Ojo dicekeli terus ya nek apane to. Gila. Oh ya mung sak ceplukane cekeli ya. Ngowe ce lho Mas Sul. Trimo ora? Bon, ayo cepet. Kowe bawa gentino, bawa gentino. Slice Pak. Ora isin-isinan ora nyolong isin lho. Selak isin, Yo. Mas. Selak isin, Mas. Nadyan wadon sarta Swara suling kumandang swara. Intan tali ngulon apa setia Sul ayo. Wah, tepuk tangan. Ngene iki lho unjuk Rene gigi. sik Sul. Nggih mancing liyane sing kendel-kendel. Nek kendel kan cair to. Ya. Iki mung tandha tresna ya. Heh sing ngongkon nyekel iki sapa? Senangan tangane lah. Ya, iki tandha tresna tok ya. Ya. Disembah dulu ya. Matur nuwun, Pak. Ya, wis ya, muga-muga dadi srana sampean saya sregep le nabu gamelan le dadi kenapa ya? Ya, ya. Kabeh mau kan Matur nuwun. Ya, ya. Ora. Kapan Mas Udin? Wis tawane kancane ora pengen Mas Udin. Aja GR kuwi ya bayarane sesuk-esuk ya kuwi kok. Nah. Aku malah kok elekne aku. Makasih Mas Sulomo. Mas Sulomo Prasetyo. Wah iki. Kendel, kendel. Monggo langgamipun caping gunung berdua ya. Ya wis. Dek jaman berjuang jarak kelingan anak
Matur nuwun Nok, Diajeng Chandra Mulya dari Tuban. Nggih. Kedap menika Mbak. Nggih. Wilujeng dalu Pak Cahyo, kula mewakili paguyuban RT RW Desa Lembah badhe ngaturaken macapat dandang gula dibajutke gending. Nah, nggih. Menika pundi ingkang kawogan mewakili paguyuban RT RW Lembah? Monggo menawi katuran minggah ke panggungan. Wonten boten nggih. Oh, pun niku wonten. Wonten, Mbak. Nggih. Monggo mriki, Pak. Nah, sangat luar biasa mergo kabeh berpartisipasi wiwit saka masyarakat, RT, RW, kami tuwa nganti kepala desa manunggal dadi siji. Nggih, sing muda-muda nggih nyawiji sedaya. Ah, menika sampun minggah. Pak sinten nggih? Mboten anu nggih. Dereng wonten seratanipun, Mbak. Mangke tepangan teng inggil panggung mriki nggih. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu Mbak Elisa, sugeng dalu Mas Cahyo. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Nderek pitepangan kula Pak RT 2 RW 1 Dukuh Malang. Oh, ngaten. Pejabat pemerintah sing paling ndek dhewe. Wah, niku malah ngibadah tenan jenengan. Nggih, nggih. Estu nun sewu adate yen dadi kepala desa, camat, bupati, wali kota munggah tekan presiden niku mesti do rayan. Ning anggere siji RT, loro takmir masjid mesti do iren, nggih ta? Nggih niku lho ya rayan. Lah niku. Rayan emoh. Asmanipun sinten, Pak? Nggih. Nyun sewu niki kula sampun lantos panggih Mbak Elisa. Niki kula ajeng ngetes daya ingate sik eling ora kalih kula. Kalau wingi kepanggih wonten magetan nggih. Nggih. Oh, seling. Alhamdulillah. Jajal asmane sapa ngerti apa ora Jajal? Lah eleng-eleng dulu ya. Depannya apa ya, Kak? Heeh. Iya. Kayak wiraswarane Pak Sena Nugroho. Bakatno. Alhamdulillah. Bakatno lho. Berarti namaku sudah ada di hatimu ya? Ya. Saiki kita simpen ya, Bakatno. Wong kok ayune kaya ngene iki umpama ben kene lembah konten pripun, Mas? Sampeyan kok kuat ragate. Lho, ya carane no. Pripun? Iki tak pek mantu. Oh, panjenengan nonton salon. Walah. Anakku ki jokone telu ganteng-ganteng. Ojo kok sedoyo. Iya. Oh lah, masalahe nek kula yakin mereka yakin mboten kalih kula niku lho, bahayane niku. Lah niku. Anakku ki lanange Ponorogo lho. Oh, ngeten nggih. Iya. Iki guyon. Guyon. Jek panjenengan ajeng nyekar napa remenipun? Kalau wau sampun bersih desa sampun nggih. Nggih. Jatosipun niku ajeng kula aturi ajeng Pak Bupati ben leh saweran. Niki kula ngalembono babakan Ponorogo. Oh, nggih. Mengke babakan napa dandang gula nggih. Gedhengipun dibajutke kala wau kathah pamundutan Gubuk Asmara. Oh, siap. Nggih, ngiras pantes pinangan pamundutan mengke timbang wekdalipun kesita kathah nggih, kula mboten sekeca, kesane saged dilatos sedaya. Siap, Bapak. Cek Pakano. Kahanan po naraga saniki. Kahanan Ponorogo sakniki. Katon endah resik lan tumata Aku tahu, terlihat indah, bersih dan tertata. Oke. Guyub rukun kawulane Capijeng dipun bajutke jeng. Pendidikan pus maju benar nggih? Ya. Pendidikan was maju
babakan pendidikan menika Ponorogo menawi pondok pesantrenipun sampun kondang kaloka Mas nggih. Nggih. Niki pondok Gontor niku mboten namung Indonesia tapi sampun mendunia. Wah nggih dawuh leres, internasional. Ya. Ini apa? Home industry. Ya. Oh, home industry. Ya. Home industry sansaya dadi Home industri kecil UMKM itu sudah ngeremboko. Ya, termasuk di Desa Lembah ini ada perusahaan roti Aulia Jaya. Ini pemasaran sudah seluruh Pulau Jawa ya. Jadi untuk warga masyarakat Lembah. Terus ada lagi camilan Mahkota Raja. Mau macam-macam ya. Di itu, sini makanan-makanan juga enak-enak. Ya, ada dawet jebong. Jadi nanti kalau Mbak Elisa pengen dawet apa? Dawet jebong. Jabung. Iya, sate. Sate. Ya. Panjenengan nomere nem. Tulisannya panjenengan piyambak mboten saged. Saya sendiri. Tan Kantun Kabudayan. Tan Kantun Kabudayan Reyok kang kasuwo. Iki aku seneng, iki aku wae ya. Kuliner tan ketinggalan akeh papan wisata ingkang ngangeni. Sareng nggih? Bareng berdua. Ponorogoku mandang. Tas lo Bekatno, makasih. Keren sekali panjenengan membuat ini. Ponorogo, tentang Ponorogo. Yen liwat aku keringan
banget. Nah. Madangkara padake. Iki swarga donya tenan iki. Heeh. Ya bengi-bengi ku nyandhe wong ayu. Lah nggih, ning ya ampun lali nyawer engko. Wah. Tapi nek kula pirsani sing munggah panggung malah disangoni kalih dalange nggih. Oh, dadi jenengan daftar to niki. Oh iya, iki mau nek mboten ngerti ngono aku ya ora munggah. Dalange kok lomo banget bengi iki aku ya. Nggih, ning niki pun telas niki, Pak. Aduh, cilaka iki. Tela. Catetan sajroning ati. Saya merhati. Aku kowe dadi garwa. Mat bersembah nuwun Mbak Elisa niki wau. Nggih, asal titipan. Niki saking ngaten Mbak. Niku wau Pak Yoyo cuman bercanda lho, Pak. Iki titipane iki amanah iki. Oh, amanah. Heeh, saking Ibu Sunarsih Roti Aulia Jaya. Oh, matur ngerti aku arep munggah di nyatitip. Oh, nggih. Tapi namung setunggal Mas Yoyo. Saya niku mboten saya niku. Amplop niku. Amplop. Nggih. Kok ngerti ya? Matur nuwun lho, Pak. Matur nuwun sanget amplop saking katut roti. kedudut. Nah. Loh, niki saestu tenan. Lah Saestu. kadang anu priyo isin dengan wong pirang-pirang. Ampun ngaten lho, Pak. Niki nek nggen niku napa jimpitan niku? Iya. Mboten. Iki aku sik tak njaluk ijol sama Mas Yoyo. Nah. Ya, iki Napa? lah wau kon bener diparingi sawer ngoten. Lah jenengan terus njur njaluk kula dadi dalang sida ludes lho ning Pak. Sik to. Sampene aku ki perangkat desa sini sing paling ndek. Paling ora ndek. tau dibayar. Oh ngersake. Heeh, iya. Nah ngono lho. Mosok liyane diparingi iki perangkat maju kok ya ora diparingi. Sik tak bukane dhuwit saweran. Wonten mboten. Mboten wonten nggih. Ya. Pinten? Pun sak wonten Mboten sing jenengan paring Elisa pinten? 100. 100. ya. Oke. Niki pinten? 50. Nah, niki pinten? 50. 50 kali 50 pinten? 100. Ya. Ah iya. Niki saestu to niki. Nggih. Lah tenane. Lah nggih jenengan mau maring ke Elisa pinten? Heeh. 100. 100. Lah nggih niki lho sampeyan. Heeh, iya. Iki pira? 50. Nah, iki pira? 50. 50 kali 50? 100. Oh, pun pas niku, Pak. Jangan pinter hitung-hitung ta ya. Pun pas. Engko niki. Lho, Tambahi. pripun iki? Ben sesuk aku ora nggo dhuwit ora apa-apa wis ben. Saestu niki. Nggih, niki napa niki? Niki. Lho, iki amplop apa iki? Kersane? Iki kok malah kaya dol tipu nang pasar model jenengan. Niki di kelas niku lho nggih. Kelas. Alhamdulillah. Jenengan nggih nganu. Iki mau jasane Gorin ya. Gorin. Heeh. Ya, engko tak dungi karo Gorin. Nggih. Soale krana Gorin layangku iso teko kene. Oh, ngaten. Iso.